Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan si artis Surapapu dan Mbak Tung gak bakalan lemu. Kali ini aku mau ngajak kalian Carlo Taria, ya cerita-cerita karo nunggoni cindil, karo nunggoni kae. Cindilku anu ditinggal mbok kerja bapak lagi olahraga. Kan nunggon Facebookku kayak sing tekok, Mbak. Sampean dadi TKW berang tahun. Aku dadi TKW wis dadi bangkotane 12 tahun. 12 tahun oleh apa? Ora oleh apa-apa. Terus no, sampai neng kene jobe apa mbak? Jobku neng kene dari awal jobo arek, jobo bayi. Pertama kan jobo bayi durung lahir, mbokku meteng bolong sasi 8 bulan hamil, tekan bolong tahun dapat long service ya. Terus sing kedua melu artis, sing iki ketiga aku nyoba jogo mbah tapi gak cocok baik rodok ngelu. Terus sing iki keempat Joko anak dua. Aku seneng, lebih seneng Joko anak-anak daripada Joko wong tua. Soalnya Joko anak-anak ku lebih seneng iso nyanyi-nyanyi, iso apa ya? Iso berbagi-berbagi, iso guyu. Lekai anakku dolanan dhewe ya. Don't touch anything. If you touch that, tata angry with you, I don't know. Ono oh ana arek-arek wong gawe sing-sing ono ae sing nyedak-nyedak. Aku nek ngerti mbok e mlebu ning kenekku ora ngelu aku. Tapi sing majikan iki rada ngelu ya, rada sirae rada ngelu. Anake gak dibrek sama pembantu. Sing mbok kumbian anake kan dibrek sama pembantu. Sik iki ra oleh, anake dicekel dadi sakarepe dhewe. Joko arek susah, susah dukan, susah sedih joko arek. Nek areke ora dibrek karo babu, digondeli karo wong tuane, ngelu padha iki. Tapi nek Merry Christmas. Nek areke anak-anake majikan iku dibrek sama pembantu enak. Pokoknya semasa bodoh mau kalian makani, mau enggak, mau kasih apa itu terserah, itu enak. Tapi kalau kayak gini dikekang, semua diatur di majikan gak enak. Tristan, hau dong ah. Oh my gosh. Can you sayang-sayang me, Tristan? Can you sayang-sayang me? Oh my gosh. Okay. Thank you so much. This one my baby. Aduh. Later auntie coming your house. Later auntie coming your house. We wish you a Merry Christmas. Come here, Mama. Yeah. And you singing for me? Can you singing for me? Yeah. Okay. Now. 1, 2, 3, 4. Merry Christmas Eve. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. And happy New Year. Okay. What happened to your ting ting? Okay, later anti coming your house. Come on. You prepare. I want candy. You prepare. I want. No, did Christmas. You don't get candy with Christmas. It's only for Halloween. Oh, Halloween. Okay lah. Yeah, I want. You remember? I want year. Drink cafe and I want and croissant. New okay. Year. Okay. And Christmas. Okay. You only get food from. Oke, okay, iki Santa. Iklan ya lur, okay. Iklan soalnya DN. Tapi mlebu nang kene aku dirembokke. I'll give you some paper okay. From my house. Suka dukane njogo anak nek anake dibrek ning rumah karo babu, oke. Okay. Tapi nek anake dicekel mboke ora dibrek ne ngelu. Oke, Jen. Oke. Ya beginilah. Senenge njogo arek. Nek anake dibrekne kuwi enak. Terus no, kita kan iso sak karepe dhewe. Maksude sak karepe dhewe kan ya diatur ora sak karepe dhewe terus sak anu gak ngono lho. Tapi nek areke dikekang kaya iki, alah mak. Mumet pengen-pengen nendang bedal, pengen-pengen nendang finish, gek bubar gek wis ya. Nek sing seneng jaga mbah ya seneng jaga mbah, tapi aku lebih suka seneng lebih seneng jaga arek.
Nang kene gaji piro? Gaji standar 4630. Dapat uang makan dikasih no, gak mau majikan iki gak mau ribet. Yo lur. Yo ngono iki lah. Yo sing penting mbake-mbake sing iso sing di luar sana iso memilih maji apa? Suka dukane dadi TKW yo ngene iki kudu tetep atine kudu sabar kudu ususe dawa panjang dan lebar. Nek ora ya wis mbeno emosi iki wae mbeno emosi pengene wis tapi yo piye meneh. Sampai ketemu ya lor ya. Ya wis gimana ceritaku lebih seneng joko arek daripada joko mbah. Joko arek kita lebih ora sepanen iso ngguyu. Wis lo anak kon jauh sarapan. Dilanjut lain kali ya. Sampai ketemu di lain hari. Bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.